bajul garis siji telecai nak cai jatuh lecai ji kuntal cari banyak doki bajul garis siji gula jawa rasanya lagi pipit tunjuk di pangan nasu Arab polyong butuh marsudi butuh ijo aja dikuku bajul garis siji telecai nak cai jatuh lecai ji untung cari banyak doki bajul garis siji bangku pon omai torong wetan kulon ake segoro nyambut gawe ojo sembrono mengko munda uripe sorong yo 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 bajul garis siji telecai nak cai jatuh lecai ji untung cari banyak doki bajul garis siji abang-abang gendera lontong ketan sidik kuburan mayit lambi abang gotong namotong bedak ubur do gelek duit iyo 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 bajul garis siji telecai nak cai jatuh lecai ji untung cari banyak doki bajul garis siji aku pon omai torong wetan kulon ake segorong ambot gawe ojo sembrono mengko munda uripe sorong menika Kang Aran seni monolan. Monolannya Serimba Indonesia yaitu Bramo Kadi. Kyo dengaren to Wiku. Le bacaan niat tenan. Ha piye? Wis oleh. Piro? Oleh. Piro badine? Alah yakin ra ukuran, ora mung sithik batine yakin. Ayo alhamdulillah. Alhamdulillah go paring ono balas waras, selamat paring lancar. Amin. Iki manu kok, Go. Go. Ran-rane nang kene iki ra kapiran ngene iki mau. Los. Los. Go. Dun. Mau takoni karo Pak Jito. Heeh. Nang kene iki main ping pira? Alah. Wae blabane urung tau lek kotiran nggih Pak Jito nggih. Bayare mah punjul-punjul. Ane Pak Jito ora apa-apa wong lho. Batine tok wis kok kowe. Oh. Kowe batine kae batine tok. Asing ngene iki wingi wah aku delok ngalor kae bur-buane aku ada amperke Pak Jito. Kowe udah anak buah kok. Sapa? Kowe. Wah iki tuku e. Ora buah. Beda bos, beda gaji. Apa? Salah bos kerja bakti. Kowe salah bos. Sapa? Kowe. Aku ora salah bos. Apa? Kliwatan. Oh. Pak Go, Dun, kosek nih. piye? Tak sang-sang ora genep e. Sapa?
Gek masuk angin lara weteng. Alah masuk angin apa wong sore main tok jawab ngono kok jare kok. Lho ke parkir ki golek nggon. Walah, gila Pak Jitu wis siap. Yakin. Kok sik Pak Go. Nun. Ini gek parkir ngenteni munggah. Aku arep ngitung dhisik bocah iki. Ditung Pak. 20 pokoke. Oke. Jiro lupat monem tu wolu songo. 10. 10. Kira melu. Kowe joget sing ngadeg kok. Muslak susu lare ngono. Hei, nah, sesele Pak Jitu. Wis kuwi. Meneh. Delok Pak Jitu meneh. Tak seselke Pak Jitu. Tak seselne. Nah, sampe aja oleh Pak Jitu Aku urung tau oleh kok Pak Jitu anyaran kene Pak Sel. Yo. Siap. Wih. Oke iki Go. Maju satu langkah. Gerak. Berempat. Yo. Yo berempat. Papat. Yo papat yo. Oh, wis. Beroto Masake tenggar. Pak Jitu nang kene anggap bola-bali urung tau oleh kortingan. Sik jane najib yo jan bongkoe ra jam. Lho, aku karo Pak Jitu ki sak wae lho, Go. Lho, ping 17 karo kutringan. Mane ra apa-apa tak dolan Pak Jitu muga muluk meneh rezekine. So nanggap cah telu. Amin. Go. Nun, Sing kinanggap dhewe karo sing diparingke sing sedekah ki akeh sing disedekahke karo Pak mau Jitu. yakin aku biar syukur tak modal banyu karo bedhek kene udan duit aku ngono mau. Lah iki status ki dikomen. Ah bose kok ora entek-entek duite ngono Ya ora apa-apa kok kayak ngamali kok rezekine kok. Amin. Ah beda karo iki. Napa? Ngamali sulit kok regane sulit. Aluweh Go. Ayo lupa. Padha golek butuhe kok. Iya Aja lah. nang kene golek butuh kok, Di. Bener. Nang omah ki lho. Rewangi golek spiring rewangi kudu rek raine kok ngene sego spiring. Gelo. Yo siap. Gerak. Go, mau sing takon, gelo, piantune. Wih. Bar ngejob kuwi bar ngejob. Balik jamnya apa kowe Rul? Jajasane. Waduh, Wah, kowe. Aku kaget madeg. Ngono iku mengabang. Kok ping-ping aku ngono. Sak adumke ming biru-biru gambar manuk. Yo. Ngelmu iku ayo kok. Yuk. Ya. Ngelmu iku ayu kaya widodari. Uripmu ya mulya kaya doka sawari. Uripmu ya mulya kaya doka sawari. yen den catur, rentane ramari-mari. Yen den turun, munggah swarga munggah mori. Yen den turun, munggah swarga munggah mori. Ngelmu iku ayu kaya widodari. Uripmu ya mulya kaya doka sawari. Uripmu ya mulya kaya doka sawari. Yen den catur, rentane ramari-mari. Yen den turun, munggah swarga munggah mori. Yen den turun, munggah swarga munggah mori. Go. Pemainnya dengarnya Pak Jitu ya, gue didumi. Galuh kae dulu. Kowe nek mlaku mubeng terus salaman kae kan wae. Ane ora ya kono wong iki. Di ngapunten Pak Jitu. Iki wong cah doran duwe kabeh. Ranti isen aku. Daerah Deisen yakin. Pak Go, Yun. teko rasa salaman rene apa sik nampani aku. Ah, nek kowe kuwi cara nek besin ana besin ra menyat Ah ngono ngene Pak Jitu 100.000 tekan wis 20.000. Sampean rembug ngono. Akae dadak nganggo tangtak dangduk Go. barang kuwi. Ready. Ready. Kok dadak nganggo tangtak dandak ngono barang piye to? Ngewel lewe kuwi tanduk kok. Go. Yo, Iki terus terang. piye?
Kemongan ngomong muni Pak Jitu kok dikurting. Heeh. Terus terang Pak Jitu ya urung wae apa-apa karo aku. Alah, nene Pak itu beres. Ora, dadi ngene. Dijelaske. Yo aku ora perlu nyangoni kowe. Wih, Gratis. lakone Pak Jitu. Gratis. Ini gratis ngono. Oke sampean wis sedina ping 5 kok. Gratis. Dang, ora apa-apa di Pak Jitu. Heeh. Pak Jitu niku ora genepe to parunan anak dhewe. Wis Yo, yo. mayu. Yo go. Yo. Yo, Ben mlaku. mlaku. Leli. Lagune nyuwun apa Pak Jitu? Nyuwun apa lagune? Oh, manut e. Oh, Megat Tresno. Megat Tresno. Aja. Hah? Aja Megat Tresno. Napa? Wah, bener Pak Jitu ayu Megat Tresno kepiye? Yo, Aja. aja. Liyane. Sing kira-kira wah, greng ning wah, semangat meringat yo. Ayo kuwi kok. Aja selingkuh. Ya, Aja selingkuh. aja. Piye kuwi? Oh, selingkuh ki aja rapik. Nek kepepet nang mburi ra apa-apa. Suarane olo iya. Kalau piye to? Aku ndongake. Sok ngono No, kuwi. wae ra apa-apa. Nang omah ki macak piye? Macak Suami bagus. zaman, suami Ana zaman. apik. Nang mburi macak kuwi tikus. Bisa piye? Yo. Kan apa penyanyi ini kayak ayu wong dubes nang mburi Alah, bayar. malah ngantuk jare. Dibayar karo juragane karo sing ndang bayang mbok ngadeg. Ndang ngadeg. Janjane iki mau salah sapa? Kok nganti sliramu magatake Krisna? Ora ono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Pantune ndi? Gek ngalamun Alah iki. malah ngalamun iki. Iki mesti murni. Oh. Oleh wur-wuran ngalamun. Ben kabeh. Kerja bakti ngecat tugu. Luwih sadu dipasangi lampu-lampu. Rasah takon kapan rabiku nyumbang 50.000 wae kakean interview. Wah, ngece. Ora bisa. Saya tahu abang-abang emang. Saya tahu ngece Pak Jitu kok. Marang sliramu wong ayu. Kaya rinujit rujit roning atiku. Zaman biyen biyen aku katon opo saikine aku iki katon opo. Susah dilakoni kanthi
buahmu kan mundur sithik lho, mepet-mepet. Nah, iki kok dengare lemu bengi suwi to iki sawit lah. Lho santek lho. Lho dar oleh abang kraket e. Hei, iyalah wis. awake dhewe goleki rezeki iki. Iya, Di, siji. Hei, Eh, kene iki lho, ngompleh. Mas ngompleh Randy. kabeh kene lho. Ngompleh. Masalah. Go. Iyalah, nek ana rezekine. Topet kabeh ora apa-apa aku ora jare. Nek Irun ra mikir nek iki wongan. Go. Berarti tuku pasir nggon Pak Jitu ora rugi. Ora rugi. Ya. Sakibekmu murah nang kene iki. Wah, murah. Tur yo ming kembali lagi kaya ngene iki. Heeh. Heeh, Yakin nang kene Pak Jitu yakin tuku pasir sakibek ora terus iki pas sakibek iki ora ana serepane. Ah iya. Yo. Arep gerak. Wajib ngain lanang wadon lur. Wajib main lanang wadon lurung elmu. Wajib main lanang wadon lurung elmu. Ojo liran yen nduru sapodomu. Ojo liran yen nduru harus sapodomu. Ciptain
namung sunah nulungi maring sembahyang nulungi maring sembahyang. Ya Irfani ronce-ronce kembang kembange mupiar kanginan yo. Ya Irfani runce kembang. Jebule dong siap. Siap ke WA Sone iki lho. Sone Mas Eko WA aku. Wis lunas tukang Aduh iso. mak cecek ora. Durung tekan kene iki wis Wis, lunas. Janteke nek lunasi ora disebut-sebutke. Wes kending banget ngene kok. Sunggi nek ora percaya go. Ya Irfani runce kembang. Wangi ini biar kumilan. Ojo sira mengo miturut dawuhe pengiran. Ya Irfani ronce kembang. Wangine mupiar gemilang. Aja sira mengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce kembang. Wangine mupiar gemilang. Aja sira mengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani runce kembang. Wangi biar kumilan. Ojo sira mengo miturut dawuhe pengiran. Monggo nengga engkang sekesa urip pira ning alam donya urip yo ora kena supaya. Wis penak go. Dadi ruri kok mak ces. Lunas e. Mas Eko sampluk mixer wae niki. Wah. Andang lunas kok ditelan tindak tingki. Le mangkat ki tetep semangat. Nah, semangat kan mak sore semangat lho masak sore. Rung tatrape wis ting. Heeh. Brimo Ngono. Pemenang Igo. Laku meneh. Ah ora. Apa? Nyambut gawe. Mama gawe meneh. Ya. Mapa ilatun, mapa ilatun, mapa i. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamun alaika ya minal anbiya ilahi. Maufa ilatun mafa ilatun mafa. Assalamu alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamun alaika ya minal anbiya ilahi. Maufa ilatun mafa ilatun mafa. Assalamu alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamun alaika ya minal anbiya ilahi. Maufa ilatun mafa ilatun mafa. Assalamu alaika ya minal anbiya ilaihi. Mari maju. Yuk. Kita pemuda Indonesia, Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kita mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke surga. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita.
Kok kesusui doyak apa to kowe go? Kesusu timen. Oh. Oke mas. Serinande putri Serinande putri suri pujaan sang dewi tiap hari sang putri menari diiringi lagu Serinande. Esok-esok koyo wong jemblung sore-sore dolanan rong kumbung ati esok-esok jemblung wani nyawang ora wani nembung. Sengko sirah arane jabe sandeng moto arane kuping hatiku ambiar berkeping-keping pusing berjuang wong liya sing nganti. Dan joget ya ada semangat ya wah. Pago, Jedang lah apa kebul-kebul. nopo go? Bendong ngombe sik. Pak Don. Lama tak jumpa. Jumpa pertama langsung abang siji. Engko nak njaluk lagu jatilan monggo ben dituruti Mbak E. Oh. Yo, tintengke bendek dadi. Kowe iki arep drum band, Mak. Drum band muridé Mak Endang metu.
Ibu bumi pokok angso, kakang kawah hadiar-hadiar. Ini among kaki among, sing momong jiwa raga. Tulung ewang-ewang ngono aku. Tulung ewang-ewang ngono aku. Yuk, yuk, oi. Ayo, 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 ayo. Oi. Harusnya engkau mengerti perasaan yang ada di hati. Kadang hati digoda gelisah bila hatimu mendua. Dimas jantunging ati ora bakal aku hamle janji ra ono wanita liya Josu